Renungan Patinan Klasis Wonogiri Rebu Legi sekawan welas Juli 2021. Saking Pendeta Yeskel Prastio Adi GKJ Bahtera Kasih Ero Moko. Kawaos dening kula Toni Himawan mahasiswa PPL saking UKSB. Wawasan kapendet saking Injil Lukas 7 ayatipun 3:1 dumugi 3:1. Ingkang mekaten sabtu pangandikanipun. Gusti Yesus banjur ngendika, wong jinis iki bakal tak umpamake opo, lan opo padane? Wong-wong iku umpamane kaya bocah-bocah kang linggih ana ing pasar, lan kang padha ngucap saur-sauran. Kowe wis padha dak sulungi, kok ora joget? Aku wis padha ngidungake kidung panggaduh, kowe kok ora nangis? Margo saka tekane Nabi Yohanan Pambaptis, iku ora mangan roti sarta ngombe anggur. Kowe banjur calatu, iku wong kepanjingan demit. Sakwise iku, putraning manungsa rawuh. Panjenengane dahar lan ngunjuk. Kowe banjur calatu, delengen, iku rak wong grangsangan lan karem anggur. Kancane para juru mupu beya lan wong dosa. Nanging, kawicak sananing Allah iku kabenerake dening saking wong kang padha nampani. Mekaten sabdo pangandikanipun Gusti ingkang rahayu nggih menika saben tiyang ingkang mirengaken lan sami dipun tetepi ing gesang patintenan. Haleluya. Renungan kaparingan jejer, ojo mangu-mangu marang pangwaning Gusti Yesus. Prayoga rono wektune kita ngalami kahanan-kahanan kang angel utawa wektu kaya-kaya Gusti Allah nampik pandungo kita, nanging iku ora ateges menawa Gusti Allah ora meduli utawa menawa panjenengane ora duweni panguwasa meneh. Mula aja padha mangu-mangu tumrap panguwasane Gusti Allah, lan aja mangu-mangu tumrap katresnane panjenengane marang kita. Arepa kita lagi nandang sangsara. Kita kudu tetep pangreh sajroning percaya. Amarga Gusti Allah bakal ngagem kabeh iku kanggo nguatake percaya kita. Nanging ora mung yo kanan wae kang mangu-mangu. Dene isih ana liyane, nanging kanthi mangu-mangu kang beda. Dheweke ya iku wong Farisi lan ahli Taurat. Dene wong-wong kang mangerti pangandikane Gusti Allah iki ora nampeni kabar utawi dawuh bab pamratobat kang diwartake Yohanan Pambaptis lan nampe ora gelem nampani baptisan. Dheweke uga ora gelem nampani Gusti Yesus Kristus kang diwartake dening Yohanan Pambaptis. Dene gumunggung dadekke dheweke ora ngrumangsani yen awake sawijining wong dosa kang kudu nampani pangapuraning dosa. Rancanganing Gusti Allah kang ngliwati Yohanan Pambaptis lan bab karawuhane Sang Mesias, dheweke ninggalke babar pisan. Dheweke gumunggung lan ora gelem mertobat. Menawa dheweke wicaksana, dheweke bakal wanuh marang kabenerane Gusti Allah kang butuh kanggo mertobat. Mangu-mangu marang Gusti Allah kadangkala ngoyot saka dosa lan nglawan kang tetep bakal tukul sakjroning urip kita menawa kita ora mertobat lan masrahke urip kita marang Gusti Allah. Mula padha ninggalno dosa kita lan panglawan kita. Padha tampenono Gusti Yesus Kristus pinangka Gusti Allah lan juru wilujeng kita. Sawise pasrahno urip utawi ati kita marang Gusti Yesus Kristus, mesti panjenengane bakal nundung utawa ngualake sakehing pamangu-mangu kita. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi paduka pitulungi kawula supados tansah anggadahi raos lan pikiran ingkang wening dumateng sesami kawula. Amin.